Awas, panas, panas. Awas, panas. Sito selai anuju prono wiwi sudi saja engelene awet suka reno kang marami arso sudir agalaya kumri bating awang seke seke ya seke seke ya seke seke ya buka sini Panas, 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 panas. Lumaksana prajurit nunggang turangga kades luwes katon wiragane jajo dalin wanda manunggaling karya sigra goyangane ayo jo general merah seke seke ya Seke seke ya, oh ya, seke seke ya, oh ya, buka sisi jos
panas. Yuk, os. Ha, Ali Joko. Os panas. Suwi ora ketemu apa kowe ora kangen aku. Buat panitia ataupun rukun warga dan rukun tetangga, Pak RT, Pak RW, monggo dipun aturi nyawer. Dumateng Pak RT monggo diaturi nyawer. Kersane panas-panas wonten tambani. Monggo Pak RW kali Pak RT. Monggo Pak RT kali Pak RW.
Nyun Samudra Pangarsami. Nemu kowe pas ati amyar-amyari pacar sing tak tresani ninggal aku kowe liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga bisa nampa tekan bisa nganti tua. Aku sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbak semangati besar diriku sing brebes milih pepucane ati kinarya kembali wangi sabar-sabar ngomong aku muka selawase biar di siji. Bersuon Gusti pun mariki sing kemati nemu slirani ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun mariki sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Nemu kowe pas ati amyar-amyare pacar sing tak tresnani ninggal aku kowe liyane tekamu jadi tombo ngobati ati sing lara muga bisa nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbak semangati ngesapilaku sing rebes milih pepucane ati kinarya kemyane wangi sabar-sabar ngomong aku muka selawase jadi siji. Mariki sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati.
Panas, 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 panas. Panasnya momor-momor. Letak layak ibu mabuk.